Atau ndak kita kan mah. Bayar. Atau seborok yang ngomong. Terus siji maning ki ana rentenire ana. Ana ning kan ana. Atau kan mas seborok ngarepon sepaket ya. Ana ning ayat iku sing selasu paketku akimis sholah wa atuz go amar ma'ruf nahi nah iki ge bang keliling karo rentenir ku sepaket pada bayar. Nah bagaimana iku manusia singaran bang keliling karo rentenir mual dimin ketenangan selama urip ning alam dunyane premen si iku si rentenir ora dinian ketenangan urip sewaktu ning alam dunyane deweke iku nyilih duit deweke ge ulih nyilih wis mengkonon wedi ditipu wedi apa ketika benar deweke disijikakan karo sapa karo keluarga Fir'aun wis mengkonon deweke diliak-liak ning malaikat wis diliak-liak iku ditusuk si set tekang merene wis mengkonon dipanggang ning surga ning neraka ning dor deweke dipanggang kaya ayam dibalak-balik akibat apa sewaktu ning alam dunyane iku tukang doli duit ngarane haram jada rentenir bahkan menurut ning Quran mah iku si haram jadah rentenir ketika modar ning kanane disebut tege orang gila seperti orang gila lungane goyung lunga merene nutung terus deweke lunga seperti mengkenen akibat apa sewaktu ning alam dunyane tukang racuni masyarakat ngedoli duit ngarane rentenir kok sing tukang mangan bang keliling pada baik iki mual dinin ketenangan uripe apa masalahe dina iki mikiri guna ko isuk ngois ko isuk mikiri minggu arab mikiri bulan arab terus bayar guna ningkene nyilih ningkene bayar akan merene laju harap bayar ningkene nyilih maning merene ngois wakal lewat ora duwe nyilih ning sapa ning tetangga gara tetangga haram jadah sira si ngutang duit di sira arep membayar ngejaluk ning kita ngutang ning kita ora duit kesin oh. Ayo ku kena kabeh ning kita ya nah kaya alhamdulillah tuh atau status gua ngomong ya ngaran wis tinggalakan ya dekiai kita mah butuh nah iki sok kadang-kadang ngomong manusia butuh bangsa nema udu butuh serakah udu butuh serakah ningin di ngomong akan serakah he umah pada bagus-bagus kadang-kadang seumah motor anak siji anak roro anak telu kadang-kadang dua mobil tegal dua sing siji anak usaha sing siji dagang sing siji kule iku semono ngomongnya ngomong butuh udah butuh iku mah serakah atungin mah ngomong butuh ku jelas zaman-zaman wong tua kita bengen dua anak ke orang lok setitik maaf paling setitik sanga karena apa? Karena rabina orlok kecelana oh ya anak sing rolas anak sing telulas laka kabe bengen maudota anak ake iku usahane apa bapane paling gak ruruh tangkil manek tangkil uluh ngulih mundur memacul ning tegal tapi anak semono 14 keurusan ulih memacul adoang bedinen kebarokahan ning Allah akibat apa saking reratine oh bengen mameng konon anaknya pinter-pinter tekan anak sing dadi kiai segala tapi bocah seiki coba boro-boro alp mengkonon dua anak roro doang dipadogi duit oleh riba garan otaknya toblo umur pitung tahun wis ngelunjak ning wong tua akibat apa dipangani duit bang keliling
Oh ya. Berapa nih? Be, ibu-ibu ini kita melotot-melotot lah. Ke ya. Ih, udah salah bae, emang kita mau nyalakan. Bu, emang kita nyalakan. Tak sebodoh kan mesti ngerasa bae. Oh ya, aja ngamkonon. Kita pernah ceramah masih daerah Gunung Sari Semerana adoh. Eko ya. Seumah anak sing duwe keliling tekang 5 bang dimbil. 5 bang dimbil. Ai. Eh, masyaallah. Iku maracun. Racun dunya, racun. Racun akidah, racun iman, racun agama, bahkan ibadah hega ora diterima. Iku racun. Koya. Siji maning bae ya, pertelu ya. Kita nek kebengian kene badannya larep kurang pati sehat tas dikerokin. Tas dikerok. Eh, atau angling dalam remage manusia pada bae. Dikerok kita segala ya pada bae. Hah? Terus rabi yakin masya Allah kin durung ketua-tua acan kita. Ning panggung bae ya awan bengi ning panggung bae rabi ora ketua-tua acan. Jare kita neng aja khawatir kok reng acara maning kakang dikodoni kabeh. Insyaallah. Kin masuk angin, masya Allah ya. Hah? Eh, memang rapi kita menturuikun orang elok ngocelana. Lamun ngocelana, karo kita ken apa nih jari kita segitiga kok buang. Ngalang-ngalangi doang. Aduh, parah wong kene kene parah. Parah diajak ceramah parah waduh nek kene. Siji maning bae ya. Terus. Manusia sing ora mancing surgane Allah. Sing nomor telu wal aquli walidaihi, manusia sing tukang lalayakan ning ibu bapane, nyebodokakan ning ibu bapane, ibu kita bapak kita arep bojar arep urip sebodo amat. Bagi manusia sing orang mancing surgane Allah, iku adalah manusia sing tukang ngebujangakan ibune karo bapane, dheweke mah enak-enakan ngontrak ning Serang, ngontrak ning Merak, ngontrak ning Pandeglang, ngontrak ning Tanggelang. Ari anake mah dititipaken ning ibune, anak ning kene ibu-ibu tukang ngasuh putu. Go, dadah juga bener ku. Iya ku. Weje kiai, jere embu ibu tuane kan kita mengusup ngasup putu ge ikhlas ridho. Iku adalah kata-kata mutiara palsu, betul. Karena dikala iku anaknya, dikala putune nakal, apa ngomong si ibu tuane? Kita kin bengen ge, wis ngurusi sira, seiki ngurusi anak sira mani. Ah ngaku ku kan? Rasa. Terus jere anake kan kiai, kita mani titipaken anak gening sapa ning ibu kita, wong tua kita digaji, iku lamun ngomong-ngomong anak ngegaji wong tua iku termasuk anak tolol. Sohor sira ngegaji wong tua arep kebales ta jasa wong tua,
komo tawis berat diurusi sing cilik tekan gedene lagi sangang bulan ning jeroweteng durung ana sing bisa ngebales jasa wong tua. Ketika ngelahirakan sanajan kita iku ngegawa ibu umpamane digendong tekan Mekah muter-muter kita ning kono tawa pitung balen balik maning merene bekas ngelahirakan doang durung tentu iku kebales jasa wong tua waktu ngelahirakan doang. Iki ngomong-ngomong iku ngomongnya wong tua iku digaji iku ngarane anak tolol. Sesahan ya ngelahirakan apa enak ta? Coba kita tetakon ning ibu-ibu ning kene. Ibu-ibu sewaktu ngandung 9 bulan iku pengen nguyuh, kadang-kadang kandungan bisa didokon dikit ora? Bukan kita mah pengen nguyuh kandungan dokon dikit. Tas nguyuh pasang akan maing. Iya bisa tunda mah enak ya. Kin mah digawa-gawa bae pan wuru dewek wong lagi meteng mah ya udah tang engko celana ge nomor engko nomor celana ka celana-celana pun gaya. Nomor 3500. Unta gentong manjing kamar mandi ese udah ta. Laju nyisa taken tapi ese. Laju nguyue kan wong meteng mah kayak memarahan udah ta. Kaau nguyue wong meteng ka. Jadi emang anjing. Sekarang kita malamun rabi nguyuh kutak rungu kaken be ya. Jadi kita uyuh rabi kita kin sungguh sempurna. Iya. Wow, kacau. Iya. Iya. Atau ya, hari perawan makan orsinil ya. Ikut kayak gasing kan suaranya kayak tegar. Coba anak papa tuh wacak-acakan waswisu waswisu mungkin ini kau mau lebangi sang bari ditabok ya ajak kapok ajak kapok ajak kapok. Tuh ya iku be durung tentu kebales jasa karo anak. Ngomong-ngomong ngupai ning wong tua iku anak sing mengkonan kancang tobat sira ning Allah. Karena apa? Ning alam dunia sing langsung dibayar kontan ning Allah iku adalah anak sing lunjak ning wong tua langsung diajab ning Gusti Allah. Sewaktu ning alam dunyane dibayar kontan karena apa? Saking gede-gedene dosa iku. Ada gabah ya. Lamun orang gancang tobat, lamun sira iku bener ngerasa ake duit atau gelatih pembantu aja ngepucang akan wong tua gelatih pembantu menang ning kono urusi anaknya digajiku wong tua mah dimulyakakan. Oke maaf kita ngin kita bekin mah ya atau lagi ngalem deh bekin modo. Kita mah lamun diceluk wong tuaku bengenku gancang-gancang be wedi ning wong tuaku wedi jasa lagi memengani ngendi be lamun diceluk kon ngaji-ngaji saking wedi jasa garan saiki ora pengen ngebujangaken wong tua iki ngebujangaken wong tua ngomong mengkonan sanajan sirasugi setahun sirasugi rong tahun sirasugi tiga tahun sirasugi tapi orang gancang ngejaluk ampura ning wong tua patang tahun diambil kaya ning wong sapa diambil kabeh ning Allah. Karena apa? Karena sira wis ngebujangaken ning wong tua orang gancang tobat ning wong tua. Gabah ya. Ora uli pisan, sume yang rungokna. Iya, wong kelakuane kabeh ngemkonon kon. Awas kaya. Iya terkecuali lagi darurat. Daruratnya kayak apa? Umpamane rabine lagi ngumbah ya. Terus lakine lagi usaha. Iku makan orang selalu ngarane ge lagi ditinggalaken ngumbah apa masak nembene atukin mah enak-enakan. Atau yang mengkonon pada baik
Goyah. Atau sebodoh kita mengomongki. Arab marah sebodoh Ustaz Nuruddin kutaboki ka. Ajak kita. Ngomong kita diundang dewek kejing. Apa? Atau kun mah kewajiban wadon jing. Atau kewajiban kita menggelati duit ya, bengi-bengi ini nunggangi rabi. Ya nurut baik. Wadon mah tidak ada terkecuali. Awas aja gak kabah. Wadon mah tidak ada terkecuali. Seperti apa? Iku jangankan laki ngejaluk ning jero omah, jangankan iku laki ngejaluk ning jero kamar, sanajan lagi manek tangkil laki ngejaluk prosot akan bae. Tidak ada terkecuali. Goyah. Waduh parah. Parah wong kene ginya. I prosotakan bae. Tidak ada terkecuali bagi wong wadon mah, ya. Garan dimanja. Kanan aja nolak-nolak. Sekira-kira wong wadon nolak ning lakine seperti bengi-bengi teka lakine ya iku ning rabine mah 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 wis tua seperti ka mah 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 wis tua laki dikononaken aja gegabah sebengi ora turu ngedeg-deg takon iku ngedeg-deg je jantung melotot be ngedelengaken langit tenggani. Bangsat sirak, bangsat sirak. Ye. Iya, bulak balik bora pugu ya. Bu, deweke manjing pawon lawang sepak jebret. Menginum deke. Iya. Kelewat marah kayaknya Maya. Balik maning deweke. Ditakoni ning rabine, "Kang, ana apa sih?" "Ana weruh." Iya, tetakon segala orang ngerti be ya. Plong wadon kurang ngerti bae. Bareng ngegolong maning be lakine ning kamar kene be ngegojot ya. Bareng subuh-subuh nembene garap ngeliyep tangi kaken. Kang tangi merana ning pasar-pasar jomas tuku-tuku gegesek iku jawab lakine kuis tua bebalas kan ya Maya. Karena aja tidak ada terkecuali bagi seorang perempuan. Jikalau seorang perempuan membuat sakit terhadap laki, iku gawe pendoning laki. Wamro'atun zaujaha sakitun alaiha. Bagi perempuan sing gawe pendoning laki ne, pertama solatnya ora diterima, ibadah sing liane ora diterima, puasa ukur cahdang tapi laka sing diterima. Semasih iku laki ne menyonyon baik, ibadah kosong lah kasih diterima. Iya. Wong ikin mah fakta ni mengkono nying ni kita be. Disangkane kita menengahkan lanang doang lah. Ko wis mengkono ya. Bagaimana iki supaya si istri ibadah diterima? Harus gawe senang ning lakine, kudu gawe gemuyuk ning lakine, kudu gawe senyum ning lakine, gawe bungah ning lakine. Bagaimana prakteknya? Kita umpamane kang wayahe bengi-bengi engko bedak telung pabrik. Lipen limang pabrik. Terus semprot karo minyak cap duyung, nyemprotnya carane ning kene dikit ya. Sret sret. Terus ning kene sret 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 ning kene mesuwe iki ya. Rada suwe ning kene make.
wis mengkono nembe lawang buka celuk lakine kakang kemon. Nah, jere lakine olala. Nah, ulamun wis senang lakine, insyaallah seluruh ibadah diterima mani. Atau engkau ge diketurung pragat ceramah ge kin gum mau kan ge. Wis moto. Aduh, ay. Apa nih ini beras-beras segala kun. Ih, atekin mau udah ngegebuk wong hukum jing. Ngegebuknya mbah. Remen, apa nih kita ceramah lagi nerangaken iki mah anak ning sining beras-beras. Aduh. Langenang turu bae makan. Wong lanang doyan turu nyarane lanang. Lanang soge. Waduh, wis lah semene bae ya. Minta doane ning kabehan menawa kita selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.